Nun kula nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Wilujeng siang, salam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kabajikan rahayu. Sagung dumadi nuwun dumateng panjenenganipun sagunging para rawuh, Bapak Ibu, minangka kulawarga mitra pitepangan tangga tepalih saking kulawarga Bapak Sigit Utomo saha Ibu Hanif Nadifa atur kawuningan wonten ing siang menika ing pidalemipun badhe ngawontenaken adicara Jawi kuno utawi kaprasebat upacara adat tetak sinten utawi mudhun lemah nganci ingkang putra Utomo Randra Barak jangkep yuswa 78. Tedak sinten tegesipun tedak menika mudhun. Turun menawi sinten menika tegesipun saking tembung siti utawi lemah ngancik jabang putra mudhun wonten ing siti Bantala lemah. Pramila samangke adik Utomo Randra Barak badhe sepisan ngancik wonten siti Bantala lemah aja nganti kaget dayani bumi kaperbawan ana banyu angin geni sumasana nepsu limang perkara ingkang bakal dipun panggihi adik Utomo Randra Barak. Sak sampunipun ngancik mandhap wonten bumi, adik Utomo Randra Barak badhe dipun wijiki kanthi toya sekar stamam. Kembang gandane wangi kanthi pandonga mugi mangke adik Utomo Randra Barak saged ngarumaken asmane wong tuwa mikul dhuwur mendem jero drajating wong tuwa kekaro piguna kanggo nusa bangsa tumraping agama lan kaluwarga. Saklajengipun wonten jadah pitung werna. Putih menika pralambang watak ingkang suci, abrit menika pralambang wani keberanian calon pemimpin wani marang bebener. Lajeng cemeng menika kewibawaan keunggulan. Saklajengipun warna kuning menika pralambang kemuliaan ugi cita-cita hakikat manungsa ing alam dunya kudu gadah gegayuhan. Warna ijo rikalanggen menika harapan pangarep-arepipun tiyang sepuh kekalih kesuksesan ingkang bakal dipun panggihi. Wonten warna ungu menika ingkang sinebut kawicaksanan calon pemimpin saged netepaken keputusan menapa kemawon. Warna biru menika pralambang derajat pangkat mugi-mugi adik Utomo Randra Barak kelak anggenipun diwasa nggadahi derajat pangkat ingkang agung ingkang inggil. Lajeng wonten Anda Tebu Arjuna wilangan 7 menika nyuwun pitulungan marang Gusti Allah. Pitungkas, pitungwas, piturun, pituduh piangkung kersaning Gusti ingkang Maha Agung. Tiyang gesang menika wonten minggah wonten mudhun kados cakra manggilingan. Kalajengaken mangke sasampunipun mandhap wonten dampar agung. Tegesipun mugi-mugi adik Utomo Randra Barak lak diwasa dados kalenggahan pangkat derajat ingkang inggil. Lajeng tumuju wonten sengkran utawi kurungan ingkang lebetipun sampun wonten maneka warna uba rampe dolanan mangke dipun pundhut. Ateges wonten batasan-batasan tertentu lan uba rampe kangge milih salah setunggal kangge nggayuh cita-cita. Saklajengipun wonten uba rampe bubur abang putih minangka pralambang saking tiyang kekalih tiyang sepuhipun boten lali marang tiyang sepuhipun. Lajeng wonten pala pendem, pala gumantung, pala kesempar, gumantung pendem lan kesempar tegesipun menika boten gampang kagoda. Lajeng rejekinipun saged tuwuh saka pendem, saka bumi, saka saking gemantung. Jajan pasar menika ateges adik Utomo Randra Barak demen tetulung, demen sedekah marang sepadha-padha. Lajeng wonten kerambil kelapa menika sanggan pisang raja tegesipun pikukuh gesang menika ateges ora lali marang pedoman agama. Raja menika dados pemimpin ingkang adil sentosa tanggul jawab. Saklajengipun wonten empon-empon menika ateges saumpamane nandhang raga ateges sakit saged dipun paringi empon-empon boten sah dhateng dokter utawi rumah sakit.
Lajeng wonten teken tebu wulung. Menika tebu ingkang warnanipun ireng, wujudipun ingkang ingkung ayam panggang. Menika tegesipun kangge pegangan urip ing alam donya. Duweni pegangan urip aja miyar miyur, tegese aja nganti gampang kenek panggodha. Mudah-mudahan Hutomo Rantra Barat menjadi anak yang soleh, dermawan, berbaik hati kepada semua orang, bermanfaat, dan kehadirannya membawa keberuntungan. Ing paripurna mangke wonten udi-udi menika lumantar bapak ibu nyawuraken arta dhateng mriki ora ateges mbuang-mbuang duit ananging tembe benjang Adi Hutomo Rantra Barat ki gelem gampang paweweh, gelem gampang sedekah rejeki ingkang tinampa.